Ayo. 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 Ay
Thank you.
panci dalu datang bisa tulen hati bingung aneng tengah angin sumrip mengido saya berantos rasane soka
Suyono miwah Ibu Sriyani ingga kemarang mapan wontening wewengkon watu tinatah tau wontening wewengkon bula asem watu tinatah kimbol Karanganyar Ngawi ingga kemarang nolinji Bayangkari putra putri ini beningkang kinasih yang diinggang sampun kalaksanan kasembadan ing sampun yang dipermanggih bagi mulia muli jengkalis tanpa penggalangan sepuroh-puroh hawit saking tunggak pamuji tunggak pangestu atur gunjuk sekian para pinulungah para tamu bapak ibu undangan terah darah Pancasila ing kepareng kestuing penggalih Tuhan Tuhan Inoniji undangan ibu pembunden sekuk kenapunten Bapak Suyono miwah Ibu Sriyani ngaturaken agunging panuwun sanget jumbuh kang ginayuh lekas wekasing sedya klesi kadeng tumuten manom bromo malih lumantar keluarga geng diwata campur sariya Indonesia kalau dia ngandalu kula pribadi nderek sawetawis tan kantun hanamung sanget ngaturaken wilujeng dalu Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Wabihi nasta'inu ala muridin yawadin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin. Wa ala alihi wa sohbihi ajma'in amma ba'du. Kekandhenan njupuk asmaning Gusti Kemagung mugi tansah miraju. Dikertani mawihan wonten ing ari kalu dengen dalu kapangku menjaripun Bapak Suyono miwah Ibu Sriyani minangka Ibu Juru Paes, Ibu Juru Pangrenggo Busana. Ing kemarang mapan wonten ing wewengkon Watu Tinatah Kibul Karanganyar Ngawi. Datan kata lumen hangat namung saged ngaturaken kunjuk tempat panjenengan para punden para pundi sepuh sesepuh kasepuhan ingkang mesti dateng jatmikaning diri ngepantes menundi. Para kiai, para santri, para alim ulama, para ustad, ustadzah,
Hingga ngeritan korang latin tata caket cuma di kitab suci wahyu ning lahi mongko panuntun nggih berarti manembah hingga yang iluhuring budi moro pangemban-pangemban yang merujo satria negari hingga mengkutatus montem-montem yang ngaludasi uki ngan sampun mono yang pamawas lebih tutur dan minundi moro kadang seniman seniwati ninten dalu hanggung handudah suan duduk kaporo dari angker bakal kani daing budaya luhung wonten ing tanah kulo jawi ngedat kulo tresnani katur gunjuk dari pun poro tamu bapak ibu kang mas mbak yu suadi adik sekalian ingin dahat kinormatan jurung dungo pamuji jurung dungo panges itu tetap asumun monggo sawtawis kunjuk datang pun poro penelenggah poro tamu bapak ibu dangan terah darah Montosilo sawtawis kulo dari angkan di kunjangan rasu kurung tersebut dalam Allah subhanahu ta'ala awit ingin sampun pari mapin terbitan kanikmatan soka rahmatan hinggang tumanduk panjenengan telah selesai go Montening hari kalau dengan dalu kapangku menjadi kun bopo Suyono miwa ibu Sriani ngejuk kemarin Bayangkari Putro Kinasih Noni J Bagus Erik Saputra utawi menjadi pun Nadimas Bagus sertu Erik Saputra ingin sampun mengku kenyong yang memilih Noni J Roro Ayu Lydia Kartikasari putra putri saking jaripun kemudian sepuh kenabutan bopo kas yantong miwa ibu sumar liah ingin kemarang wingking saking laladan katibaten madiun ing pangajap anamung dungak pamuji dungak pangestu mungkin lekas makasing setiap sehat pun setempat dan sekalian ginyo beberayan mutan alam agusan tansau manggih kewarago ingin bagio mulio estu estu sakitu dadus kewarago ingin nyanding kewarago sakinah mawadah waroma hey wata campur sari Indonesia wiking siki wongkon ngelun jati mulio mantingan engkang kaporo nonije kang pun sesepuh jadi pun kadang kula pribadi nonije adi mas yanto glen kasepan bian pun bopo sutrisno tumul tergenyo marak suman kekandenan kadang kang surati cacah wonton wilangan gadri engkang kaporo hanyu koto suguh kunju datang bian pun poro penelgah poro tamu tetepangan sautawis penaturakin penici kongos pisan engkang lega wonton ning sekiring Piswani pun Yayi Ajeng Sumiyati wingking seking wewengkon larat dan tangen Sragen Nasri ngadek suwera pedro mas aku yura malih malih jaran malih kok yuk leru yura ngerti nek malih utawa piye ngono Dumawa ingkang ngoko kali biswanipun Yayi Ajeng Dian Anjasmara Kartika Sari Puji Astuti tak dua wani men raso nyebut ngelo jati mulia mantingan ngawi Tepuk tangan yang aku tiga, Miswani pun Yayi Ajeng, Risa Purbaningrum. Mantingan Ngawi Jawi Yotan. Lenggo yang kari yuk segedang, Dewa tangganya teman-teman pada bumi pun, Sintegu yang ngantik nasih, Anak Lanang Sound System Indonesia, dan juga diabadikan langsung bersama keluarga besar ADS Video Shooting, Anggaran Dana Syuting. Oklik, terima kasih. Mila Dredik Sukong, Katur Gunjuk, Poro Pindengah, Poro Tamu, Wilujeng, Arawu, Hati Kosami, Suka Minara, Sugele Legen, Ganti Martigo, Martikani, Ganjin, Samalik, Buti Lewan, Karoso, Satemah, Pang Libur, Tanaga Dagadeng, Di Mata Seketo, Datu Sakan Suko, Dawah, Datu Sakan Jam, Bini Bun Saya, Masono, Sugeng, Anglaras, Pang Libur, Nun, Nubun, Matur, Cepadun. Thank you.
Para matur sembarungan sangat, salam pambuka, salam kompak. Wonten ing ari kalau dengan dalu ingkang mirunggan estu. Kairingan kadang-kadang diwata yang sama-sama tulan satoto kekandenan kadang surwati cacah wonten wilangan katri. Sabluhan juga tuh suku kunjuk datang jamin moro penilangnya apor tamu mungkin pangacap sakit datun. Datu sakan suko dawah datu sakan jambini pun saya. Karanten punopo mereka bintang-bintang pun campur sari. Penyanyi kondang-kondang melumpuk, kondang krong, kondang krang, kondangan, jadi matur bantuan campur nempal nyawi jiwa. Yuk, suwi ora kepethuk, yuk jroning rasa kangen kita tetap ono, yuk mumpung bengi kepethuk jumeneng sing angka sepisan, yuk kene. Kibar oleh kabar utama Bapak Ibu dan Ketua Wis Widi Kepulauan dengan berakhir di cinta hati ke satu Bang Ibu dengan kadang diwata Banyak mana merah mau dengan Pak Kekatur Lalu Bapak Ibu Bapak Ibu Bapak Ibu bahasa kau yang lucu cik. Apa? Enak apa? Ya cok sisan rengo. Lihat cok sisan. Buri res. Buri ada res. Mulai aku tuyok kaget tak. Masalah goyangan tau ya Allah. Nih rapi goyanganku kok rong tahun iso manak pindu. Ya aku kan nubraning Gusti ngomong aku kudu bersyukur juga yuk. Wong konjur meteng ae nek dilone ya ora meteng ya kono ya melu ae. Dalem. Alah. Ora sing iki sebagai apa to jane? Kuwi Menteri Kehutanan. Oh, Menteri Kehutanan, Menhut. Ya. Iki nderek berkamang estu kunjuk janipun Bapak Suyono miwah Ibu Sriyani. Heeh. Gajah kebareng entas pitulus putra kekalim Boyong Basuki Aji Kulanang Bagus Kilodot, Kilode, Sertu, Erik, Saputra, Kula lagi tugasnya atau banget tuh dulu. Pangkat, Junung nenggini kan. Ya, TNI. Bung, aku tuh rapi gay, raro, kau tuh kono no, ramu. Wiki kiro humu tuh siapa? Ya sorlongan karun duramben rumu tuh mau buido. Sersan satu, Erik Saputra, gih alhamdulillah. Niki gih dek benteng bagian angkatan pak, gitu tadi. Angkat junjung maksudnya. Pinter emang gue ngerekong. Jadi ini masalah pangkat ini gak dong. Iya iya iya. Aku sengit. Aku harus kutak rosok ngomong mah. Ingin loh aku harus kutak rosok dari klien nenek sum. Waduh ikuti bapes ku ngerti aku rame. Orang main ku kalem mau jahitan kurung garing. Masa? Wantil lo tak garing no. Aja ndek nyiu. Kok mau-mau kaya ngono kaya malah bedah papat ngono kok. Enggak lah sebul sisan melendrung malah. Iya, ki bawa saya diatur ke. Selendro pak? Selendro. Enggak. Ya. Sumpah tanggapan. Anu ya. Gayamu wong tuwean re anting-antingan barang ki ya ngopo. Aduh goblok. Uti tenanan toh. Pekot. Wapuk sisan. Eh, tak kira nek keletan ngono kae iki, Pak. Gaul lho padhakno. Oh, anake lho grabeng muntu putu mantu. Anak iki ra urip nek ra tare wangi kaya ngene iki rumangsamu. Gayane kok. Aduh lho ora lihat ada. Lah tak kira keletan ngono kae kok. Matamu dhewe. Lah jenenge ora ngerti kok ya. Yo. Mitring. Lah ra tenang kok. Apes aku. Omah gak usah udah rosok, kayak gitu lah rakyat tenang. Lah piye mah, si dong ah. Salah melebu. Dong pora miki MC kok ulu. Ada Rene lu ki gak mudah. Mbok aja ado-ado. Toleh meteng neh ngapane ado-ado iki. Eh? Mau
Masa wis dicukur, Pak? Wis ora tak gedowo. Ndempel nganti gember-gember sak geger. Gilaan. Masa jagong gak nggowo kacu seminggu lagi ngikine. Iya. Rakil kuning jopok neko-neko lo ya. Lah piye? Ora. Bojoku kok bangkling. Lah lah lah. Iki bojoku podo ngono piye? Ojo ana bojomu. Nek jago aja pojak to arep tak jak foto bojomu melu ae ngono. Wes elek melok. Ono anak yo mbriyak. Ngarani bojone kok elek iki lho. Wis tuwek kok. Ayo rabi sing enom Mek Payu. Kono. Dek iki lho ning waliku kono dijol nek jikom yo renek sing gelem ngono kok toko semono kae. Tak sebul sisan iki. Ono enek anu lho Pak rasane liyane enek sing ndut. Wong mingkem ngono. Jaitan ku maksude. Sang Kyai Sri Kasmaran ningal kebon lan sapi. Aku sedih anggon pas iki. Sapa? Ora rangkepan aku iki. Mesthi katoke anake iki bingung iki. Toro nyucut aku ning nek menke lali tak plotokno lah kok wong lanang ki nganggo celana dalem ki kembangan kleru blangan wayah rumah saku njung beli berarti kleru cawete bojoku tanggo ya cek nana tulisane Adidas ya ora ora digrayahi wong kolorane lho beda. Lah rumahku aku ya pas ngono banget. Ini nyatane nggo mungke nganggo rapiah ya. Jubel. Mas maharasa. Totalitas awakmu kan arep duwe gawe sok ben ditunggoni tangga-tanggane nek nyambut gawe sing tenan dong ora nek ulah-ulah to iki. Kowe nek karo MC Lio apa yo ngene iki? Yo, karo Riko ngono kuwi. Oh, lah Riko ke tak candak sing ngono peyok kabeh. Lah iki kan gede lho, gak apa-apa lho, gak apa-apa. Lah nek Riko tak demok sithik nang awake. Ngene lho, apa maksale yo ngono lho nek. Oke teh tangkeng. Ora iki kan mau contoh Riko ki tak ngene-ngene ki gak apa-apa ngono ki contoh Pak aku kan gak pernah Pak ngono ki nawakmu. Ya. Ada. Aduh. Wes mangke. Iki dadi intit sik sementara ya. Aku sing dadi intit. Wajahe sing elek-elekan sik. Engko nek wis bagus engko nek bagian Panji Asmara bangun nah kae arbat. Sing ndi? Adik lanang. Ya, enggak apa-apa. Sik. Anu nyun jipokno kerdus ngisor panggung iki nyun. Ki Dik, Dik, jipokno kerdus iki, Dik. Oh, alah iya nek sing dikongkon. Ya nek entit ki ya aja bagus-bagus to ya ndak boleh itu. Sing gede sing enek telek lincunge iki. Nah, ya kuwi. Walah, walah. Inggil aku dandan meng lho ra karo-karuan. Dandan opo? Bapakne kuwi. Aduh se ora. Ora oh ya tak kopiok ya padha ae kok. Kaya aku lho sing tak disi sing bagian penting-penting tok. Ya dilei Siti. Ya baik kesempatan dia gerak nyolong Pak lah. Ya jek.
Aduh. Alhamdulillah. Neng, enak iki neng. Yuk. Kayak robob. Terus kayak sekombob ini. Oleh sesek kok Pak Rompimu copot Pak. Hehehe, rasa copot lambi barang. Rompi, nek lambinya ya rasa wong panukrok ngono kok awake kok. Waduh, bar tenan nek iki. Iki apa Pak tato? Lah tato kok putih tibake panu kados krepe siji. Iki ora tato lho iki. Caplak. Ngoko gedine. Kutil. Oh ala, yo yo. Ki apa Pak? Udel dok, udelku bodong trae. Ya Allah, golek samplokan nek kok iya. Samplokan apa wong panjer wis kok gawa kabeh iki kumbuh bayaran kok ora kote. Mengaku wis diomongi, panjer 3 yuta pun digawa kliwir jenengan mek emang urusan kalih mriko. Lah mulo kuwi aku tiba apes begi iki kok. Mosok sira yo kon ngene iki lho iki. Yo iya. Sarapmu ngentit. Asem tenan iki. Lian mbok yo ngerti to Glen ngene iki engko piye ngono. Ngerti piye to? Jare utange ning kowe jek 500, Pak. Apa neh to iki? Ya Allah, manise. Mungkin ndelene wong loro ya. Iya. Mungkin ndasmu projelone ya. Ndasmu dhewe. Yo, yo. Malih aku bisa. Bengese, lah cek pucet meng rambe mungkin rambe. Oh alah, yo yo, pangan, udah pangan. Rawat tau yang ini kilo tau. Nabuh, prok iso muwi. Ada perawat tuh gini jadi MC sak matum. Us penyanyi hamil kape. Terakun lagi doyanan nondo. Blas on jalane. Wis. Karo wong yang nganggo bal on. Aku iku tukang apa aku iki, Bu? Bagian tit. Oh, bagian tit ya. Entit. Bagian tit. Cepane tisu. Ya ampun. Untukku disewodok iki karo mik terus tak tok. Ada. Untuk tipe terapinya ngedek, tolong di rafia ning iso. Nah. Buka mengkilo. Nah, karo aku cilik iki, Dik, tolong, Dik. Engko njaluk lagu to, salahmu njaluk lagu pirang-pirang. Oh, alah, yo yo. Kek digopon. Iki mesti arti kapano iki. Aduh, pasti. Oh, ya, heeh. Kok dimi ya ndelok ya. Alah alah. Darane kaya ngopo ki ngono nek dimi. Piye? Kok nek ngopi. Ya serap apa? Alah kok. Ayo. Aku panjer lho ya. Iya iya. Entekno panjer kok. Rongga pekok kabeh mumbul rong nabuh. Wah, gak tok sisan wong ora ngerti wong dipiloro kok piye. Ayo! Kurang dhuwur. Nek iso banyu ki nganti muncrat. Hop! Eneng opo? Ya asu, eneng opo ya asu. Ayu. Ayu. Yo coba banter-banter to lanjemben. Aduh, ora ape blak kali aku. Sing nandur. Sing nandur apa aku? Wedi. Yo, ngene-ngene minu. Rasanya kayak dikukuri. Ya ya. Mengira aku. Apa endi? Ayo nunggu ini kok nunggu. Ayo nunggu ini kok nunggu. Mau mau ini kok nunggu. Mau ya lo. Aku mau takon. Udah aku mau takon.
Udah pengen hidup. Pada rekonannya ini udah mau kuwi. Wih, ini nandur aku. Gue kenal. No, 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 tutup tak sungki, wasem tenang lagi. Pak, kok terjodoh rasa le? Wah becek nan. Orang aku rata tutup ni duit. Ini loh pak, aku nak menobong nganti kebelet pipis. Nganti kebelet pipis kan gak sah nanti nanti wes cari ngono. Dan mau lanang kan? Belum nak wei, ayah. Mak, aku kemana? Angin mau ini. Nanti. Iya. Hilang syukur kayak tangan gue iki. Isine dilongi. Manine. Terus kabeh kene. Kowe kelem tak joki, Dok. Ya cek tenan, Nok. Wis serangan gue iki kan keblok kabeh ning jero jero rasane. Ya dicopot katane. Iya. Ada koyo sari. Bliku Bliku Gedi Gedi Bliku Gedi Gedi Bliku Gedi Bliku Gedi Tengah astaga Tengah jengan Tengah tengah Bliku Gedi tengah jengan Bliku Gedi tengah jengan Ini gak ada TNI, gak ditembak masamu. Lah ngomongnya lah emak TNI. Lah ngomongnya saru. Ya bintang ini, iya nayon, deno. Nandit nih, iya. Aimu no. Aimu, si aku tak kei wedam sing depok, sing nyaron ya mesak nih. Bener enak ini. Timimik mas, yeah. Masaknya masuk guyu emleng yang nganti garing. Bligo gede tengah jengan. Bligo gede tengah jengan. Kowe sapa anti. Kowe nanona aku ya. Pak Suyono. Piye to? Tit. Wong nek kok kirik barangnya aku ora mudun aku.
Lah sing jaga ning tangan kene sapa? Ya aku. Sing tanggung jawab atas semua sing terjadi ning taman kene sapa? Ya aku. Lah ya nek kirik nganti meteng, kuwi sapa? Andi. Tak genahke. Dik iki aku ora ngerti kok mburi ana prawata kinusul. Tamong iki. Nah aku ya ora ngerti lho iki ya mbuh piye carane aku ora mudeng ning cah kuwi nusul kok mburi. Mosok to? Lah wong prawata dera aku. Ora mudeng nganti kok. Nami mixe. Ya, ngerti ya, Nduk. Ngerti to ya. Wong sithik iding sing penting nyambut gawe kaya ngene. Matur nuwun ya, Nduk ya. Ngombe kok rada iki bolongane dhuwur kene kok teko ngendi-endi lho, diwalek ben. Padune nggo pripin dikek. Sing ngetangi arep ya wong. Sing isor ki lho renek cangkeme. Ndang tekno aku wis tak salin aku. Ya wis kok. Rame nak belas. Iya. Ora apa-apa, Pak. Biasane ta Pak nek bar terus iki kemarin ndang gedhe lho, Pak. Iki mandas tok. Wekokmu iki lho. Kaene mimpate nek lali. Rame nak belas iki. Ya sok kalau mongso rai diobok-obok. Sing mbok gunakno sing sering mbok gunakno mesti ya rai liyane. Yo rai ini tak eseti lho, tak eseti. Selendang biru. Selendang biru. Ha
mong nginai hati. Rado gabrak ini suwo. Ya mulai sik mong kene kono e lho. Mulai guna aku enak orkes kok. Enak disen-disen biye. Ya cek disen tau. Malah sok. Ngono tek dek ini neng ratan gede kak katoan. Kepas mentem lue. Selendang biru, selendang biru, hamong ngenai hati. Ku nara tekan batin setiamu. Barang lor. Selendang biru. Pondok Mas Bagong. Tetap menurut janjimu selendang biru. Matur nuwun banget Dek Sumiati. Sami-sami Mas Kriwi. Enggang sampun kapora ngaturaken panglipara mugi kunjuk datang pian pun para tamu saged nuju prana. Tasih kalih swara tingkir ngaturaken jumenengipun Dik Dian ngadeg. Lah campur sarine apik diparake ning ndi rumah saku ya kepenak. Padahal suluk ya mung sak paran-paran. Dah. Dalam sampean pengesan teko untu-untu. Lah untuku terah pengine njaluk abang. Endeh. Bar mamah hari-hari. Ya, atro iki atro. Wah, bar mamah. Ati. Lagon tembang diaturke, jenengmu aku tak dandan sedilih yo nduk dulon keproh-keproh koyo ngene iki lho. Ampun sae niku kok yo. Sampe ngene iki. Masa lek kliwir anu nganggo anting-anting lambine baby doll. Sok kala mongso aku nganggo entrok kotang bareng anu. Oh baby doll jengkolmu ngono. Lah iki lho gambare. Lho baby doll ki ngene iki lho. Ki baby doll nek iki. Wah warnane pink. Apane? Baby doll. Oh alah nduk. Gayamu. Monggo nyuwun pedang kuning kemawon. Penyanyok gimbul watu kebelet watu. Lah nggo namu witekne renek wis umum. Mun aku tak tutup bagi orang lain. Yo. Nggo dheweke, Bro.
matur suwun Mas Yanto Kiwi. Cangkep swasana wonten kali kalau dengan dalu ya sampun kaporo nyawiji sareng kadang-kadang diwate. Nyuwunaken kali surati ke sampun ngaturaken panglipur nyugodo sugo kunjuk datang menjatuhkan para penyelenggah para tamu. Mboten mau memukal beli wonten ing ari kalau dengan dalu kapungku menjatuhkan Bapak Suyono ugi kerawan telur kulanang Mas Aris, yo minangka cocok lampah, yo dagelan pun jangkep kalau dengan dalu menikon derek. Nanti cukurung karso berkapang es tuh. Ya le, res le, le. Nampang ole. Joko. Ayo Mas Boy wangi gini. Doh, kono dong ini. Betek eroso sedulur. Nyawi ji untuk dalam agung Bapak Suyono. Adi Mas Aris. Saking lalatan banyu biru. Woi, ha. Yo kece, ora iso. Iki gone dulure, lho gone dulure lho. Aku tak rewangi koyo ngene kok. Ayo. Op, ha. Hei. Ho. Utu kiprah. Lho. Ora iso. Jagongi wopeh, neraki prasek wakah jagongi. Oh, sama banyu biru kok. Thank you.
manjing ning sasana tinatrata stigil ijale di awan. Alah kapan neh ora diplekon ngono kesek. Ah kok jangkrik iki. Wong aku dioneng-oneng kaya ngono kok. Aku ki jagok, temen enak ning guri seru ge aman tengok-tengok nyamleng. Lah petruk dulur apa ya mantruk ning ngono kuwi ra ya ra mantruk. Heeh. Sok ta ambekan sik. Iso ta ambekan sik, ditata sik aku kiprah ya ge iki. Suwe ra kok ngempet. Dalam petuk. Ning ora mokal ra ya jogete ampuh. Aku blas ra mudeng joget ngono kuwi. Wiki ngerti ku ana, mupet ning. Ya, Derek. Aku iso aku mau ngumpet nih tenan lho ya, mau ngubi besar. Nah dia tau, bayangin ini ya megap-megap lho, di rumah sanem. Ngerti aku ngerti, jangan jaluk tombo ya, neng telungi tombo gunti singgu tombo. Sama ada aku sama. Mi ada yang ada yang bisa mantur-mantur lho. Ki alhamdulillah Mas Pliwir. Ki. Ki sakit sewan wonten dalemipun. Bapak Suyono. Bapak Suyono. Ki. Bapak Kunden Kuluk ya mbak. Di awan aku ora bagian kancane wis dijagong. Yo ora apa-apa wong bengi iki yo iso nderek. Saget dibengi di awan yo golek duit dadi yo isone bengi. Lenggono nek sliramu ki wis ra tau leren tenan kok leres. Amin amin amin. Ya. Kepontel apa kepontel? Kepontel. Gue tombok kesel wis aku manut karo sliramu yo le diatur ke apa kono. Ki khusus kanggo sing di omah dikei la wae Mas. La. La. La apa kuwi? Lintang Asmara. La. Kuwi lagu anyar. Kan la. Apa ta maksude la kuwi lintang Asmara ngono. Apa Aladdin? Anu ta? Aladdin. Aladdin minggu sing tak tunggu. Iya. Iya. Ora pemanasan bokon kula langsung jarem sikil. Aku bengeren iki kok. Neng. Ayo Pak Baris ayo. Ya Riz, lintang Asmara. Cakrek. Ya aku lalu digojlok kita aja. Halah, halah, halah. Belum anu apa-apa matung ini. Syukur, syukur. Syukur. Iya Pak Baris. Ayo toh. Pantoro ramri mong eling manis ati sesetyaku iso duweni marang sang yang suka I'm not afraid.
Sama kemarin dari Nyawiji, dari Atono Roso, Atono Soro, tertamtu, katar kunjuk, datang penyambil para penegah pertamu. Sesarengen, para kadang pramulati, tapi kadang widoyongo, gaya kemarin hangat orang ini, jadipun pujo kerami, katar kunjuk. Mugios manca datus akan suko, wonten kalau dengan dalu puniko. Ah. Yesum. Oh, segi. Menak, menak iki. Iya, iya. Apa Pak? Ayo derek manglipur sauntara iki panjenengan para lenggah para tamu katemben nampi bojo krami no. Lagune napa? Lagune napa? Lagun sing kepenak sing diaturke karo aku. Cililang-cililung mau kok ra kumrung kepethuk ngono. Sinten? Ya rung kepethuk pokoke kok. Angen-angen ku rung kepethuk. Dereng mangke sing digoleki. Tasih dahar. Sing lagu lagi hit jenengan sakit ta? Aku babar pisan tembang kira iso hit iso kumung mahu. Tinggal katresnan pun saged. Melelelele aku mbok sing rada ungel neh ngono lho. Saestu. Ya kuwi soko kok. Saya kecek nang. Ngedram guyu e ngopo kowe iki? Ora tau petuk guyu ae. Ya ben seneng. Seneng ketoke. Tapi anak le. Pan. Saiki nyat nganyel yo ya. Nganyelke ngono lho. Nganyelke iki nek pisan. Ya, diatur ke ninggalkan terus nang monggo sinambi dahar para lengkap para tamu mungkin nuju prana. Mangke Mas. Hari kasepun berkahipun lho nderek. Sira kagem para raos daya wilujeng dalu wilujeng rahapi. Kuwencat sing samak to. Kuwencat sing penak ya, Le. Nggih, Han. Han, kuwencat sih. Astah kok sumai kaya ngono. Cak sumai biange te. Tak biacok ora kowe. Sak enek-enek iki ben menit mesti mesem. Nah, tau tenan. Beda karo sing ngebas. Cangkeme blangkemen ra tau iso guyu. Wong ke Joko ya jaga imet. Joko omongane ra iso kok guyu. Ya diaturke ninggal katresnan. Thank you.
Jumbo,
Saking bro kadang pramuladi ngaturaken agung panuwun kali sanget. Kinurmatane setunggi. Bu kula kersanipun ayem tentrem penggalipun berkahipun monggo sawetawis nderek krana ing ajeng sampun wonten jawilan. Bu Mariano nyawiji mboten. Mas Heri pangapun. Nderek sawetawis. Mboten napa-napa wonten. Monggo lho. Mboten. Aduh. Alah malah mangan sik iki tek ya luwe lagi polah ngono kok ya luwe lho. Engko bareng aku muluk menengo. Jebaya punten menika kinarya jumbu swasana wonten kaludhangan saking mriki punten kawis tinggal para tamu pandemen budaya manggone duning ndi. Anggule wangele. Lah. Nggih punten kawis tinggal ki mriki. Mbak Mariano nembang, Mbak. Nderek nggih. Wah, tenan iki ampuh iki tak borong dhewe dibengi iki. Heeh. Yuk Yan. Ora ngono lho, mau lagi kok yo tambah neh iki. Ayo. Enak iki lho, kok gak enak iki. Iki diaturke mike lore le. Anak lanang. Siji dikek le. Yo nang lipur sik yo diaturke kuncuk para langkah yo. Napa Pak? Aku wis manut, aku wis apa bumu tak ladeni pokoke. Salam kangen saged Pak. Lha aja namung salam kangen. Salam sing urung dikangeni aku iso kok. Nembang dhewe. Duh. Ah ora mudeng. Nggih kula manut sampean, sagete napa? Ora iso apa-apa aku iki. Aduh. GWL. Oh GWL nggih. Yo hobi yo. Ya, moga kena dragon dang warak nondruk kayak kau nebar bu borongan nganti teko iso lo ya. Tisan kukut ya pak. Ayo Glenn. Karo iwang ingeti on lo. Kok tenang ya pak. Kok tisan rono. Nario berat. Yang
Kami tinggal mereka kadang sepuh kulo Mas BJ moko kebareng sasono nderek lakon tembang pun menapa kula dragen. Ya Mas BJ yo. Meneng wae meneng cep. Jan awet sore polae ra karo-karuan. Oh semangat gue dulure. Sesok gue dulure menas semangat meneh. Jengce kantun keselit turu. Oh, jangan terlalu lumrah. Wan monggo. Sesi deman garape tayub, Mas Bagong. Dasar yo. Oh niku Mas Bagong ni. Mas Bagong ni. Janda kena temandang. Jenengan ni yang apa ni yang gul. Lamben tino yo petuk yo piye. Ini kok dumeh mana kileng-kileng kaya oli. Lah. Pacare Marman. Bagus sego. Sesarengan Dewata Indonesia lho iki. Agak sudah seneng juga. Ah.
Maliki biyane pun Mas Bejo. Iki sampun kaporo nyawiji ngaturaken panglipur katur gunjuk para pinlenggah sedanipun. Mbah, Mbah Wandi. Mbah RT. Nderek, Mbah. Monggo, Mbah. Lulululu yoga lho jenengane yoga lho. Ndak mriki monggo. Paroko Marsudi Laras pripun? Monggo ndak mriki. Mbah Wandi, monggo, Mbah. Mangke purno panjenengan kata ben lokal nggih kagungan wewengkon Mbah Mul. Iya mangga. Lho mboten ana atase oyo glender mangke rut mboten. Mangga. Sekeca niki. Lho are nanti leres nembang. Tembang nih are le. Oh, walah lah yo bantermu gur arep mulih kok bantermu koyo. Nembang sik aja mulih sik nang kene sik lho. Menteni kok aku wis rampung jam 8. Mangga Mas Wandi kula aturaken. Mangga mangga itu pati kono kaya maduk jane ya. Ya mung ngono kuwi tok. Ya kelempreng. Ini sing penting gayeng. Ora sepote mangkat kok. Nggih, matur suwun. Gubuk asmara mawon.
kok ya kali jumeneng to. Apa to iki? Monggo, Mbak. Cetetan sajroning suwun Mas Kliwit. Oh sampun. Duh, kalau kita nak sedaya disaingi. Oh alah. Oh, Mbah RT jagunge pirang-pirang 100 ton. Oh niki ya matur nuwun ya nduk 300.000 mau. Wah, alhamdulillah. Orang 100 aku urung. Ya klumpukno sik nduk engko. Wah, waduh. Walalala, gimana kau yang gue Risa, gini persis. Jadi matur balun, Mbak Muntan, Mbak Wandi, mugi-mugi rezeki pun Mbak Wandi, langkung tinimbang pun menaturakan dalu niko. Alah, lumpuk sidik-sidik. Mas Mul, gue di Mbak Mul nih. Mbak Mul. Panas-panas waktu, lali ranggowo payung, serang dalaku tak seret Mbak Mul. Lama aku gantung Surabaya keker bangul pindah neng Matiun Jakarta Indonesia tetap merdeka. Jas merdeka Mbah Mul. Nggih nderek Mbah Mul, Pak. Nggih peteng dedet ke mriki. Ngantuk mawon. Ini kalau nyuhun lali ya. Mari sing ngantuk. Ninggal katresnan. Hey.
loro asmara. Non? Iki an non. Nggih, loro asmara. Oh,
Tunggu manuun kari sangat Mbak Mol dan juga terima kasih. Sekawit hingga sampun derek suka panglipur menaturakan kantor gunju datang menjamin porpen lega pertamu. Jumbo hotel wonton hari kalau dengan dalu tertamu pun menaturakan gunju perkatakan iman yang mana sudah masuk ada satu permintaan bimbang dikasih dulu. Yang diminta Dian Anjasmara Puspitasari mengaturkan satu tebang manis bimbang untuk anda. Bimbang. Bimbang Mas Glen yang kuanteng. Mas Glen kuanteng saiki. Oji, pamboten untuk di Juang dan juga di Tayeng. Monggo kam ya yuk dang di joget iki ne. Joget ora. Ayo bimbang, bimbang, bimbang. Sakmono lho. Suling bambu. Iso aku yo kuwi kok. Embuh nadane sepiro ora Jawa. Sampai ati. Bang Juang spesial buat Mas Siapa? Ya. Buat A'ak Juang. A'ak Juang yang kuanteng yang manis. Kira sedikit yang bawa rokok, awas. Nanti nyunyuk paturi, oke. Yang slow saja. Awas, awas yang pakai lintikan jangan mendekat dong.
Beji, terima kasih satu permintaan dari AA Juan yang mana sudah kami aturkan tempat jenengan sebagai bisa menjadikan tempat lelah pada kesempatan malam hari ini. Dan juga terima kasih kami ucapkan buat dulur-dulurku yang ingin bergabung ikut mengaturkan tembang juga kami bersilakan buat anda. Enak nih karo Dewata, sound systeme gone Dik Rudi, anak lanang sound system yang sangat kondang dari Tambak Selo. Dan juga didukung rekan-rekan ADS video shooting yang bukan Mas Bajang. Oklik, terima kasih kasih kabar itu murah regane. Pengen duet karo Sumang. Iya, Sum. Yuk, siapa lagi, Dek? Oh, Dek Tayeng. Siap, siap. Oh, nanti diaturkan tanda. Tuh, Mas Bajang, bila mana nanti mengaturkan tembang juga berisalkan tanda. Yuk. Salam. Oh, salam kangen. Saya tau, salam rindu aku bisa. Lha iki aja marai. Waduh, kidelar kula nang ki ngesake napa Kang Tarmuji? Oh, alhamdulillah. Untuk pasien dalam lagine. Nggih. Awak wis lali sing anyar ora ngapal. Terus? Terus. Ngene iki rek ra yo temowo nyiwel ae aku. Belo aku nek ngono kuwi. Oh, lho. Anu, tuki pian tuh deh. Ya, banyak terima kasih buat. Wah, itu lor lanang narang itu pangetan nih. Mas Koco, yang punya showroom Jakarta. Thanks, terima kasih. Tak atur ke juragan empangnya buat anda dari Pak Tarmuji. Makasih. Lagunya Zoom sekali pokoknya ini. Ayo deh Zoom. Yang sangat nyomorong pada. Dikasih monggo. Oke, okay, terima kasih. Cukup gon-gon namu ya. Lagu gua mesak warung. Ini tadi siang Mas Ukoco juga sudah nyawer. 200 ribu ya Nyun. Aku raro. Tapi dibagi 20, jadi 5 ribu. Lah terus kan? Bagian saya mana? Kamu kan gak dateng. Ayo. Oh, spesial buat Mas Ukoco yang mana tadi siang. Moga. Mas Ukoco. Saya tampilnya lagunya buat panjenengannya, penyanyinya, Sumiatinya. Iya, bersama MC-nya, Kliwirnya. Suko comoto. Ya dikasih. Suko dan kawan-kawan. Juragan empang. Karena kita hadir dua lagu ke depan. Ini selindru loh Mas, aja pelok. Nek pelok angel. Garape selindru, garape selindru. Iya Mas, norene to. Sulakbar. Dibari ramatro kon joget angel, angel. Yo, dengan sih, gerakan timbang. Mas Tarmuji, dekat aku buatan mau kembali, sangat jauh. Like you.
Bang Ardi. Ayo sampai bulet-bulet Bayu. Nanti perbatasinya buat yang ngerti siap. Pokoknya ngajak joget para kaul nyoper rae kok joget. Puji wabil khusus kantor kunjung Mas Sukonco, hormat selalu. Dan juga Mas Harti, tadi ada satu permintaan permata hati, kami aturkan buat Anda. Siap. Dipilih Mas Harti yang mana di antara tiga cewek yang cowolek-cowolek ini? Oh gitu? Ya Allah, monggo. Ayo leh, Rene, coba Gus, Rene, coba Gus. Aduh, gulo aku gini. Yuk, tembangnya apa sayang? Nemu yang mana di antara tiga? Duet pernah? Meneng atau saya memiliki wayang ngajari? Oke, nemu dikasih ya. Ayo monggo. Dik Farel, persiapannya Dik. Besok kalau sudah dewasa enggak usah pengin yang seperti ini. Dalam. Siap, aku wis tuwa. Ayo dikasih monggo. Sobat gonggongku, Mbah.
tak warani Pak. Benedek generasi penerus. Mata belas. Namo koi pas ati ambyar ambyari. Pacar sing tak tresnani ninggal aku kamu jadi tombol bagi hati sing loro muka ikhlas nopo tekan besok nanti kowe sing paling ngerti marang kenani aku mau semangati usap ilokku sing brebes mili kebutane ati nanyo wangi sabar suaranya bagus.
kalau ada lomba KDI di TPI ikut ya? Insya Allah. Padahal lo, Pak Mulu, angnya pales nih suaramu nih api emang. Makasih. Besok belajar yang pintar ya dek ya. Iya tenang nih. Makasih lo dek makanya. Dek! Konduk tenggolmu kono. Ojo udut sih pokoknya udut sih. Iya. Lektar muci ini suaranya pales warna jos. Sekolah kena yang seni nih. Kena yang gurip nih seni. Sekolah larang-larang. Sekolah rata mlebu pintu dadi ne. Iya. Ki sik Kang Ardi tak aturke sik. Permata Hati Mas Ardi, monggo Mas Ardi tak mriki ayo. Oh, Mbak Manten juga kami persilakan nanti. Ning iki dalem Mbak Manten sih ya, Kang Ardi ya. Sabar dulu Mbak Manten. Kalau karo Dek Erik. Monggo Mbak, ndak mriki. Iya le, Rik, kene le. Nembang sik. Garwane jenengan mawon monggo. Siap. Siap. Waduh. Nah, ngene lho. Macam-macam karo aku. Dulur kuwi wong di bedil kabeh. Sok-sok kala maca karo aku sik sak gelem wewe. Yuk dikasih monggo. Edidian giliran. Jenengan diaturke Mbak Eo tembange apa ngono ya. Giliran sapa iki? Oh, alah Riz, ayo Riz. Nggak tega, nggak tega. Mbak Manten diminta apa dikasih? Bocah kita bingi dek rapati roh toh. Mbak mau minta lagu apa? Minta bedil das. Manut, ada kalau manut. Sederek dikasih sing yang bagus, kasih yang bagus. Iya, minta lagu apa? Oh, satu hati sampai mati. Tetap pengen ngatek lah. Yang di shooting lagi gue kenang-kenangan. Oh iya lagi pas aku jadi manten. Monggo. Ayo mbak. Mbaknya monggo. Monggo mbak. Ayo. Iya iya ayo toh. Kini di cikok gambarnya. Di cikok gambarnya gue kenang-kenangan. Aku itu nanya. Taruh dulu ini gitu. Yo. Satu hati sampai mati dulu dikasih. Monggo. Terus permata hati. Gue gak ngerti. Siap. Selalu pokoknya. Tapi tuh yang tenggelam yo kan juang hilang rene bisa diwur rahasia sih. Oh,
satu permintaan Mas Manten dan juga Mbak Manten. Banyak terima kasih kamu ucapkan dulu. Oke. Ya kan ngerti piye. Ya, ya diwise toh. Ayo, apa itu kancane dhewe ya. Diputar dulu, Dek. Ide Arisa tadi sudah mengaturkan satu permintaan Mbak Manten dan juga Mas Manten. Saya pribadi cuma bisa mengucap semoga sukses selalu karirnya dan juga bahagia selalu, langgeng selalu, bisalah menjadi keluarga yang utuh, keluarga yang harmonis, keluarga yang bahagia, keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Permata hati, setelah habis permata hati nanti dikasih kolosibonya dan juga Kang Juan untuk mengakhiri jumpa kita. Yo, Dek, permata hati diputar. Mengerti ini lo tembaknya tak kasih rezekinya di Erik lancar selalu dan sukses selalu karirnya pokoknya. Amin. Di tidur ngono kuwi seneng aku. Semoga dapat momongan. Amin. Ya oke. Okay. Rata-rata
siap? Dikasih kalau sih, Bu. Oke, yang mana, Bos? Di antara tiga yang mana yang mengaturkan? Oke. Mama Sum. Kalau sih mau dikasih dulu. Heeh. Iya, cocok. Danang. Alah niku pun kisah tok jenengan enak-enak. Sum, arep diandhek bareng Mbak Tarmu Ji ngenteni putune nek wis dadi manten lho. Lah kok wis kene kowe. Setahun kan dadi manten. Wis kagak tek apa-apa kowe. Walah. Yuk yuk diputar dulu, diputar dulu. Ngono lha kowe mbok jebur. Yo cek to. Yo. Wahyu malah jebur. Karena ini lagunya cukup tembici. Wah, angel tenan lho kowe iki. Kita Wahyu Kolosebo bersama Dewata untuk menjelaskan semuanya dan juga ALS Sound System Indonesia ADS Vida Sati ADS Yeah. Dikulanan sing dadi manten. Ah, cawerane buat dulur-dulur kanca-kanca merata, semoga rezekine ditambah. Ye. Yeah. Terus ada yang mana tadi? Apa nih? Raiso dadi siji. Oke. Okay. Oke. Okay. Dua lagu ya.
dikasih tambah dua lagu tanda rasa dari Cici dan aku ikhlas nanti pulang bareng-bareng tepat untuk panjenengan yuk.